Mbak Ma'ruf dong lu, Mbak Ma'ruf dong lu. Kulo sing nangsal donga teko Mbak Ma'ruf dulu. Alhamdulillah. Neko tiyang neko ngora kulo diparu. Wadah pokok Mbak Ma'ruf dong lu lek ngekei donga sepisan kudu apa. Bahkan lek apal berarti sampean bakal dadi wong hebat. Lek ndak apal ya wis ndak ati. Suarane niku masyaallah. Lompo iku. Lek guyu aneh ganti rote. Wareng. Niki dek Kediri niku wonten namine Kaji Sogo. Sogo sak Kediri. Wah, panah ini udah karu-karuan. Wong e rada mengitik Sogo. Dicedhek iki mau nang nganu kate digudho katepe kate dijak napa nggih dakwah sik ati-ati. Wong e rada ngedapus ngoten. Wis seneng nang kiai. Jenenge wong Sogo kan titik-titik rumangsa luwe apik, rumangsa luwe mul. Ya prana akeh duwi. Akhirnya nang Mbak Ma'ruf niku dicanu Pak Dokar liwat alas. Kadiri kata alas terpaksa alas ketasono. Nggo dhuwit sing akeh. Wonten wong sugih nggih lho, mesti nggo dhuwit. Tadi liwat nopo? Tadi liwat no ah. Di tengah alas Mbak Ma'ruf. Dibadai. Ji. Dalem, Mbak. Mulyoan di wong duwe ilmu karo wong sugih. Mulyoan wong sugih, Mbak, jarene. Sampeyan masih akeh ilmune marung paling pecel e kula jarene. Sampean kundangan paling salaman piro ya tipis kadang sampean suwe iku katut sak duwe suwe bisa sak amplope iku cari. Akhire liwat alas tengah alas pandeji kana kono akeh duwe iki waktu saiki luwe iki luwe nemen wis iso wis kono sego aku sing enak lho yo nopo sampean Mbak. Tapi itu masih pundi wong iki tengah lah. Lah kok nek duwi e ku jarene. Iki mboten saged lho jare kon mulya wong duwe sugih ku. Koe iso ah ya mboten saged mah. Masih duwe akal tengah alas lah ya. Dadi duwe ku yang ndelok nggen pisang nggih. Sopo kate gelem nek tengah alas. Ulo dikai duwe tak gel. Macan kok ngondolek panganan kaya ku ya ora gelem sampean sing dimplok. Ayo ji apa ji? Jarene. Terus sampean yo nopo, Mbak? Jare lho, yo iso aku jare. Ya wis. Donga yo aku yo, nggih. Mbah Ma'ruf dong lu kula donga niku aneh panjenengan. Kaya sampean nek ora mantep lek kepedoran. Nggih. Donga teman bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma. Jare nek itu Allahumma. Allahumma, Allahum. Lagune Jawa, wacanan Jawa. Sampean kanda. Mantep alhamdulillah. Allahumma ja'al ini mboten Allahumma Allahumma mboten to petik kae lho petik kae Allahumma Allahumma petik petik titik piye lho petik kae nek suwe ana wong nggawa sak tampan apa sak sak napa sak baki gedhe no iwak pitike wutu-wutu wae iwak bakar nih. Masya Allah, ya apa ji jari ini? Enggak ada tengah alas panjang menang ilmu jari ini. Aduh, wis repot bos juga cinta blek ini. Lera saya ini baru Mbak Ma'ruf, kalau nanti dijak siaran terusan. Kulo iso kalau Mbak Ma'ruf, waduh, lungo-lungo, obsat jangan. Oleh itu ngone mandi ya. Nanti untuk ngecah itu duduk kerana ya apa kati gendongin dit. Ngelundung semprong wali-wali niku ngoten niku kata cerita nama macam-macam ya. Terus kepepet niku wali niku dungone mati wali niku buatan seneng ya tono keramatnya kepepet niku mengandung hikmah. Kira kula kali sampean krana ya duduk wali lan dikae ngono kate donga-donga to. Ngene iki mara kula donga saka sampean jeplak. Dadi wali niku ngoten. Nggih konaae niku lho. Dikae kaya ngoten nang Allah tapi adabe njogo sak cuku. Kula kali sampean wis ditani ngisik kate nyerah. Nyerawu. Ngoten niku. Tapi yo syarat ing apa nek oleh seneng nang donya. Nggih. Oleh seneng nang donya. Nek oleh tukang-tukangno wong elek. Dilok-ilokno wong dianu kok ngon sing sabar iki sing repot. Nggih, semoga-moga kula kali sampean dadi wong sing cinta nang wali-waline Gusti.